Info bolo. Halo konco tani senusantara se-Indonesia Raya. Alalah lo. Wayahe tandur, wayahe rendengan bolo. Infone piye? Atos. Mendelepe angel. Jojo isik. Ben nyemek-nyemek. Monggo para tani menawi mbutuhne tenaga tandur nggih menika lho. Alalah tenaga ra lanang ra wedok ra gedhe ra tuwa ra cilik ra nom wis kabeh enek. Harga terjangkau. Ayo wis rego bolo wae. Yo sacet masih. Lho alalah tak pasarne iki. Yo nek booking kuwi wis pokoke nek nomor ning ngisor kuwi tik waca dhewe. Pokoknya siap Anda panggil, kami siap melayani Anda. Pokoknya guys, jengking terus, ora mangan ra ngombe. Benda rampung, bayaran ngarani dhewe. SPW. Sak pawe Mas Pokoknya harga konco, alalah konco tani kok kurang penak piye. Lho, iki ngetno, iki lahane kok mono ambane iki lho. Sing rampunge nggur lho, alalah lho. Nggur wong iki tok lho. Boyoke masih aman? Oh, boyoke masih sip. Jengking terus kok. Prai raudut. Raselo jare. Lah yo ngene iki lho bolo. Wong tandur kok dewi-dewi ngono. Mbah lagi jelutakan mbah piye ra roh aku. Lagi rakur jari. Siji kono Solo, di Bonoloyo, siji Pacitan. Sing penting rak yo rampung ngono to bolo. Bocil. Piye? Wingko dia dan sacet ngono kok. Wingko nek ra enek wineh tik tandur lho wingko. Ayo. Daud. Ayo. Parai koncone. Daud sacet. Piye carane jabute? Kok gak ngerti piye to bolo. Wis entuk sakmene ambane ketmu kok. Iki kanca tani. Si bocil lagi mendaud. Tetap semangat walaupun panas menteng-menteng tanpa es teh. Mengangah pokoknya walaupun kahanan mengangah tetap semangat mencari nafkah lho. Ngono wis ketok ijuruyu-ruyu motor tandur sebagai lemu. Siap, dilanjut. Oke, salam senusantara. Konco tani semua ya, dimanapun Anda berada. Bagi yang membutuhkan tenaga kerja untuk menandur ataupun mendaud, kami siap melayani Anda. Pokoknya harga bersahabat. Pokoknya satset wis. Pokoknya sing di sing cepet sing hubungi gawi sing entuk harga diskon iki pokoknya iki promo iki lagi usum drep masalah golek wong angel wis. Iki rego bolo dhewe pokoknya gawe gampang. SPW sak pawehe.